Waduk Sudo. Spot jurang jero. Assalamualaikum bolo. Iki mancing ning Waduk Sudo bolo. Sepote jurang jero. Info kedalaman udah 3 meter depan situ bolo. Iki nggo tegek loro, merek Orca Scorpio sama Orca Prem bolo. Kambangan konggone Mas Ember Fishing, lumute konggone Mas Konye. Spot jero kok iwake mek 3 2 bolo. Sing gede-gede ora ke video dikarenakan HP-nya baterainya habis bolo. Nyutinge kena pertama tok iki setengah hari wayahe makani malah HP ne baterainya habis. Spot 3 meter kok iwake 2 ri. Wis ape golek hiburan malah dadi jenuh yo ngene iki bolo, iwake 2 ri. Korban sponsor iki bolo. Lah piye mancinge yo seminggu pisan, roh berita ketoke masuk ya diparani bolo. Mosok ora masuk ora ape diparani ya sido piye neh. Koncoe kuwi ning kidulku bolo, wong loronan iki aku ning lore. Plungnyut tapi rono kewane. Nggo esen iki, esen Gondowangi Kopati bolo. Nggone Pak Kis bakul esen. Malah entuke 2 ri. Esene gathok nggo kolaman anjir kok. Ning sebelahku iki ana lobang. Tapi mbah dipancingi mbah metu apa ora. Malah tak iya-iya. Ya wis ngono ae bolo, muga-muga ae terhibur karo videoku bolo. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Wes ngajak balik kok. Ora balik ape nginep wae. Waduk Sudo. Spot jurang jero.